Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Ya sing eling iku budaya. Aja ditinggal kapribaden ketimuran. Sing eling iku budaya. Matur gunging panuwun. Iya. Nggih. Sugeng dalu macange Mbak Limbuk, Sugeng dalu. Pak Dalang. Inggih, sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sae, Mas. Alhamdulillah. Sehat nyelak nggih ngaten to? Nggih pangestu panjenengan dugi mriki kanthi sehat. Alhamdulillah. Lancar perjalanannya luar biasa. Wah, jen. Wah jenengan dugi mriki jam pinten, Pak? Wah, kula bar magrib pun dugi mriki. Mas. Magrib mau dugi mriki. Ampun. Berarti jenengan disiplin waktu. Wah, nggih, ngono iki man kula ewangi bar subuh pun mboten tilem kok kula. Lah kok ngoten? Lah engko eling-eling kok tanggapan seneng. Wah nggih, sami kalih kula. Pedhuk, Mas. Lah nek eling-eling tanggapan seneng niku sami kalih kula. Nggih, Lah Pak. nek ngeten kan perekonomian naik, Pak. Nggih. Betul. Nggih ta? Iya. Cocok. Niki luar biasa niki teng dusun pundi, Pak? Mojolegi, Mas. Mojolegi istimewa. Saestu, Pak. Pripun? Nembe dugi mriki mawon sambutane saking panitia ketinggal guyub rukun. Betul. Sayuk sayekto kati, Pak. Ngeten iki. Piye? Sayuk guyub guyub Oh, guyub. guyub. Ampun dicernanan niku. Wah repot Pak nggih. Lho estu lho Pak, Iya, dugi iya. mriki kula wau medal mriku Medal. sebelah. Medal sebelah mriku Pak. Iya. Mriku ditutup des mobil langsung diarahke kalih panitia. Panitia diarahke mriku ngiri. Ngiri Mriki apa? mlebet gang terus pinggir kali mriki lho Bu. Mereka. Ketingale kula badhe dijegurne mriku ketingale. Ora masalah wong kodhok ya iso nglangi no. Iya Nggih jelas. mboten? Iya no, cah Wah, kene. saestu kula remen sangat. Inggih. Bahwasanya beliau-beliaunya menghargai, kita juga menghargai, Pak. Iya, Gitu. Remen piyayi mriki ugi ngoten niki, Pak. Niki istimewa. Atase dusun kados ngeten niki kok saged gelar wayangan Wah. bintang tamu luar biasa. Wah. Tepuk tangan kangge dusun Mojolegi. Mojolegi. Betul. Niki nek mboten masyarakate guyub rukun terus sayuk gelem urunan lho. Urunan mboten, Bu? Urunan Mas. Urunan tujuane urunan iki siji Bu, namung nyenengke jenengan urunan kanggo kiyambak jenengan, pokoke sedaya niki kangge jenengan. Mboten rek kangge perangkat-perangkat mboten. Nggih to Pak nggih? Nggih. Nyatane acara ngeten iki nggih saged rame guyub rukun jenengan seneng napa mboten Bu? Seneng napa mboten? Nek jenengan seneng muga-muga niki tanggapan saulan ping pindho wayangan. Setuju? Yo karek jenengan gelem urunan apa ora ngoten wae kok sok. Lagi ngoten nggih, Pak. Betul. Nggih, dangu mboten panggih jenengan pun ping kalih kula panggih jenengan. Alhamdulillah. Wah, Jenengan lek ditanggap teng mriki pun pinten, Pak? Kula ke tahun 97 Mas. Bah iya. Sowan mriki. Lha ki sing babat dalan kene ya ta iki. Berarti jenengan pun pinten 24. Oh nggih niku pokoke kelong 6. Sing 3 tahun corona, sing ping 3 digenteni dalang liya. Berat mboten napa-napa, Nggih. tapi kan badhe niku tesik jenengan Nggih, melih. tegese niku penyegaran ngono lho Mas. Nggih. Ganti Berarti ganti. jenengan termasuk membre Mojolegi. Menawa. Apa? Ditresnani kali warga Lah, mriki. yang Nggih ta, jelas Pak, nggih? itu, yang jelas itu. Nggih, nyuwun sewu, Pak. Dalem tentu. Enten kewan. Ya, Dalang kok dikek ibu-iburan ki dalang apa to jane? kuwi ngono kuwi ya permisi. Sadurunge ke mak blek ngene, Ya ki kenapa? kowe iki ngomong Pak enten kewan teng klambi sampean kula liye nggih ngono lho.
Lah kula ki wis kadung ngangkrap kalian jenengan kok kowe. Awake dhewe kan wis kanca ngopi to, Pak. Iya, kanca ngopi no ya banter-banter le. Lah kenging napa? Bek ngene aku iso kaget aku. Lah jenengan krasane pripun? Mak bek ngono. Lah niku kersane jenengan tambah oh, ngoten. Oh iya. Nggih to? Iya, iya. Kowe nyapa to Mas kok jawil-jawil. Tak omong ngono lho Pak ya. Pengen ngomong. Ya, Ya omong iya aja angger omong. omong gantian to bar kowe aku. Mawa desa mawa cara Mas. Paling gak omong-omongan ya diatur ditata. Kersane mboten dumpyuk omongane. Gak tumpang tindih. Lah nggih ngoten nggih Pak nggih. Iya kudu ngono. Dadi Apa meneh dipirsani wong akeh ya Dipirsani to. kali warga mriki lho. Kalau ketok kompak dagelane. Mojo ngono. legi to. Mojo legi luar biasa. Benda. Ya, paham kowe. Paham to. Mene nek pengen ngomong karo dalange ya gentenan. Oh. Nek aku omong kowe ndang muni tir, engko aku ganti sing mundur, kowe sing maju. Omong. Aku dir kowe meneng. Meneng. Ngoten nggih Pak nggih. Nggih, siap. Kersane adil kepenak anggenipun ngomong ngobrol kalih panjenengan. Betul. Nggih. Heeh. Luar biasa dalu punika, Pak. Saestu. Wis pokoke napa nderek dedonga kagem sedaya warga mriki, mugi-mugi tansah pikantuk berkah barokah. Amin. Sinaketke rezekinipun. Amin. Pir kejaba niku Mas, nggenipun panjenengan kala rawuh wonten mriki niki nggih wujud kemanunggalan sedaya para warga masyarakat Mojalegi. Tir leres, Pak. Wujud manunggal guyub rukune warga Mojalegi niki tersirat dalam dalu punika. Nggih. Nyatane saged ngrawuhke jenengan Ya. kula sak sedayanipun ingkang rawuh teng mriki. Tir. Pir lah anane aku lan sampeyan teko kene iki Mas. Aku harus sampean didhawuhi supaya atur lelipur. Nggih. Jangkepi Mas Komet, jangkepi hajat niate bersih desa sing neng kene iki. Iki sing digelar tiap tahun Mas Komet Tiap neng kene. tahun. Tiap tahun kudu wayangan ngono. Pir. Nggih, soalé napa to? Wonten sedekah dusun iki awujudipun napa? Nguri-nguri kabudayaan. Kabudayaan. Ngreksa bumi mriki bilih Bener. punapa bumi mriki pinaringan mulya subur. Pir kejaba ki Mojalegi iki nek dieling-eling bener apa sing mbok kandhake Mas. Iki mung sak baris nanging ora kena sina genteng. Wayangan iki dirajing kaya ngene, ngrawuhke Komet dodok Leres, saka leres, kono. Lho, leres. biayane pira? Jali aja ngono kuwi. Kathah lho. Kathah. Iya Nggih, to? nggih. Heeh. Ha mula kuwi. Ya nggih. Iya. Mula kedadi sengkuyung Iya. dipar panglipur sing becik. Mula Kang saka kuwi aku sampean kudu matur nuwun Leres. nyang para warga masyarakat Leres, Pak, Mojalegi. leres. Heeh. Awake dhewe iki nggih tontonan nggih kedah dados tuntunan. Iya, heeh. Tir. Aku omongku kapan kowe omong Aku rong tir pisan kowe pindho. Ngeten iki lho, Pak. Dalange bareng kaya melok tir nyapa to? Lah kowe kok malah nyeneni dalang iki pujre ning kene dalang. Alah lak bengi iki jajal biasane. Biasane nyapa? Kowe ra ro Dik. Lah karo nyapa? Bakul ndok. Wes. Aja ngawur kowe omongan. Iki Pak Dalang disepone wibawane dhuwur. Wani ndokmu ra sono netes. Kok iso ndokku ki urusane apa to Mas? Kowe kok ngurusin ndokku nyapa lho? Lah aku saking akrabe Pak Dalang ki sesepuh disepone. Wis terus. Lah kok mbok omongi bakul ndok ki omonganmu sing genah lho. Napa leres to, Pak? Lho, leres. Iya. Anu biasane ngoten iki ndok asin. Alah kok ngurusin ndok asin barang nyapa to? Aku takon Kowe iki sir tuku apa njaluk? Boten nggih. Apa dumu? Nyuwun to mrene. Pak Dalang niku ndoke wah suwae sae, Pak. Sae. Piro ndoke? Durung. Teng Mojalegi niki kula wah luar biasa. Iya. Salah satu dusun ingkang sangat maju. Saking maju. Oh, gak tir. Jek tardir. Ya kowe omongo dhewe, Pak Iya, toh. kirim sampun rampung ngono Pak lho. kirim pun. Genahno to, Cak. Nggih. Wis tiring. Ampun titir lho. Oh, mboten. Lah teng mriki ini saking majune, Pak. Nah, Niki iwak mboten purun teng kali. lho, lah kok ora gelem Ngono, kali? warang. Saking majune dusune kok Maksudnya? iwak nang jeding. Kok iso Kowe to? ora percaya ngene Pak Di. Aku arep pipis mengko lho lah kok ngene ngono. Lah terus? Nilak gawedi. Kowe ape pipis iwak nila ning jeding. Heeh. Piye kliwur. Lengos. Nila kuwi. Ngerti aku kuwi lho. Heeh, lah terus? Aku ya tak deline meneh tentang nila wedok lho umume nak nila. iya. Nek lanang no paling ya wanto. Wanto, nek nila wedok. Nila Bener. wedok. Bener. Lah terus sida pipis kowe? Gak sida. Lah nyapa? Diwakili nila kuwi mau. Kok ngurusin nila ki iwak kuwi ora masalah kok Nggih. iso. Niki enten apa, Pak? Lho, kok enten apa piye to kowe iki? Mate piye nak anu kan? Jelas wonten adicara bersih dusun kados ngeten iki lho, Mas. Iya ya. Atase dusun iki jumlahe nyuwun sewu Desane kakek. benda ya to? Desane benda. Pak Lurah rawuh nggih. Rawuh.
Pundi Pak Lurah? Alah Pak Lurah menika Wilujeng dalu, Pak. Ah. Sing pundi? Niki lho Wilujeng dalu Pak Lurah. Nggih, Pak Kades Wilujeng dalu. Nggih, nggih. Nggih. Wis ngerti to? Wis to ditanggap nyuwun sewu, Pak. Ndah. Wong nek ditanggap sing gadah dalem paling gak yo ngerti Harus karo ngerti, sing nggih. pucuk pimpinane pejabate kudu ngerti. Hmm. Wilujeng dalu Pak Lurah, Pak Kades nggih. Sing mbok sing cetok. Aku yo jeng golek sinyal ngono kok. Ojo raro mbok omong raro. Kok lek ketoke nek kono ya mantuk-mantuk kok gak lurah. Kok anggere sentuk ya lurah ngono wis to kok. Sing penting kene iki Kak Pak Kasune. Lah nyapa Pak Kasune? Siapa to? Hah? Ora ngerti. Pak Kasune ora ngerti lho. Menika sesepuh pine sepuh. Kepala dusun kene iki lho. Lho iya to. Siapa? Pak Saifuddin. Nggih, Pak. Nan? Pak Saifuddin. Nggih. Jenengan kok, iki dunung mboten. Pak saya kula nggih boten roh jenenge sapa. Nyapa? Kula roh wonge tapi ra roh jenenge. Lho, Sing menika penting niku. kok iso Pak Kasun ki lho. Lho, sing penting niku mergo sing pun nanggap, ngoten lho. Lah niki anteng dusun berarti bendone kan desane kan urung, ngoten lho Pak Lurah. Oh, niku. Lah nggih. Lah nek aku sing penting ya ora kuwi. Apa? Sing penting ya Pak Fuad. Pak Fuad sapa? Pak Fuad iki sing nyekel bendahara ya. Iya. Lah kowe enek cair apa orane kare Pak Fuad lho kowe. Kowe pengen mulih kok kene merongos prekone mah lemah terus geblak omahmu mbok dol. Lho aku nyantai Mas, aku tanggapan ngene mbok anggap aku butuh duit ngono. Ya. Aku sekedar hobi ngene Mas. Wah. Berarti nang kene yo Pak jenengan nyekseni nggih. Sing Nyekseni penting nggih. tiang mojo legi niki padha mesem guyu, kula seneng. Marem atimu. Kepuasan tersendiri. Berarti rene iki ora mikir bayaran. Blas gak tak pikir. Golek dulur sing akeh. Yo. Oh, berarti mulai nek ra dibayari kowe rasa takon-takon. Nah masalahku wis dipikir-pikir panitia sik lah. Kira-kira Bojonegoro Kediri ora dibayar ki saru ora. Ya kan gak penak. Awake dhewe rasa mikir, sing mikir panitia ya. Pancen nek omongane bekas maling nggih ngeten iki, Pak. Lunyu, omonganmu ki lunyu. Lunyu ki Kok modelmu mbok ya salam sik sing becik sing apik. Dadi warga mriki ki ngerti, mau dirasani. Nyuwun sewu Pak dirasani Nggih, lho. pripun? Kae lho dagelane sing komet sing dodok ku lho tek modele ya lemu tek ya putih kuning resik ngono. Nggih ibu-ibu tang mriku lho sing niku napa niku sing ngadang sing masak. Kok dodok kuwi kaya dagelan kondang saka Madiun. Kok kaya kirun ngono. Kowe ya dirasani lho. Aku iya. Sing kancane dodok ku lho kok kaya kancane kirun ya. Kaya sapa? Kaya kirik. Napa nggih to, Pak? Jenengan nek nyawang pripun? Aku ya cara muni ngono ya ora setega itu lah, Mas. Mboten tega nggih. Ora Mboten pantes. pantes. Heeh. Nek jenengan napa cara mau? Ayo nek daleme abahe kirun kae kan rono-rono nek kono. Nggih. Ngarep enek recone. Reca, Lah nggih. itu salah satu di situ. Wah, ku ya padha ae. Padha wae piye Oh, diomongi kirik ra kok reca. Lah kowe kirik apa ora? Ya ora. Ya rasa nesu to, Rik. Ngono kok mbok nesoni nyapa to? Ada enek kata-katane rek. Sing ngomong, Rik. Hah, ngene aku kirik to? Lah kowe kirik apa ora? Ora. Lho nek ora ya rasa nesu to, Rik. Ya Nek ya nyapa? ya Bu. Lha kan ngenyak aku bu kebu. Lho malah ngaku. Aja ngaku. Gua mojo legi ngerti. Wah, kebu kae ngono. Asem balik aku dhewe ya. Kebu kae buntute dawa. Lah aku Kowe buntutmu ndek kae salah tempat. Jek piye omonganmu sing genah lho, Mas. Ya gur. Sing gur piye tak tapuk tenan iki kok omonganmu sing genah lho. Hah? Ya salam sing genah. Nggih Bapak Ibu ingkang tansah kinurmatan, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Luar biasa penonton yang hadir sing mirsani ringgitan dalu menika wau pun dijumlah kalih Pak Adi Ketua Panitia kisaran 7.526 jiwa. Kurang lebih lho Pak. Kurang lebih. Jenengan mboten ngertos to jumlahe. Mboten. Mang tawau disajangi ngoten. Nggih. Jumlahe sak mboten kathah. Memang ya alhamdulillah semene kae. Ya nggih. Niki napa to? Bilih pun napa warga mriki dusun Mojo Legi nika luar biasa. Tasik demen kalih budaya kabudayan Jawi. Jawi nggih Pak nggih. Budaya Niki Jawi. nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup. Iya. Tegese nggih nglestarekne nggih purun nanggap. Bilih Betul. punapa lah sing rencang-rencang ngeten kados kula jenengan kan akhire perekonomian naik iso tanggapan melih niki berkat sedaya warga napa menika Masyarakat Mojo Legi. Nggih. Luar biasa matur sembah nuwun nggih Bu nggih.
Kula dongaken mugi-mugi sedaya ingkang ngrawuh tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi-mugi sedaya ingkang rawuh pinaringana sehat walafiat Allahumma. Amin. Mugi-mugi tanahe subur, tanemane makmur, hasilé kathah melimpah Allahumma. Amin. Luar biasa kompak-kompak warga mriki. Mriki saged dinggih patuladan panutan percontohan kali desa-desa lintune. Leres, Mas. Dusun-dusun lintune. Nek omong sing ati-ati. Lah nyapa lho? Mugi-mugi pananane kathah melimpah. Ya kuwi lak munggumu apik. Dari awakmu ki apik. Lho kuwi donga apik to, Mas? Iya, kuwi nek sing duwe sawah, nek sing ra duwe piye? Kentelongso lho, Do. Panen apa? Walang. Muga-muga pananane kathah, sawah ra duwe kok panen. Yo ndongakno sing lengkap wong donga ora kulaan lho. Lho ora kulaan piye? Lah terus dongane piye sing becik? Mugi-mugi ingkang gadah sawah panenane kathah melimpah, sing boten gadah tumbas. Lah, sesat kowe. Sesat piye wong ora duwe kok tuku kok gak oleh lho. Lah tuku ki nek wargane duwe duit lan nek ra duwe duit mbok kon tuku nganggo apa? Ayo utang to. Wong kok mok mikir. Wong bangunan bank bangun kaya ngono ki yo nggo utang-utangan to. Jenengan kok ganggih kata Bu niki ilmune ilmu sesat. Lah wong kok kon utang bank ki lho. Wong ki ilmu yo apa anene ya ta awake dhewe lesu kuwi butuhe ya mangan. Kok gak ngantuk turu. Nek ra ndek dhuwit utang. Lakone ngoten nggih Bu nggih. Padha. Setan. Lah utang ki lho nek nyaur terus piye? Lho wong utang ki wong didik apa ora dhuwit? Ora duwe duit. Lho ora dhuwit kok mikir nyaur. Nyantel. Ngawur. Lah nek ditagih pegawai bank piye? Watek watu ndasmu kowe. Sik tak omongane gatel gak penak iki. Semoyo. Lah nek ditagih pegawai bank Semoyo lah. Ah, Gawe no wedang. terus mbuke racun. Jak-jak lho. Rojo. dojo. Kowe ngene iki jenenge wong ra duwe isin, utang kok ra gelem nyaur karo ning gone bank kuwi kudune isin. Ora iso sing ra diisin ya pegawai bange kuwi. Lah kek pegawai bank gak duwe isin? Lah aku ditagih seminggu ping 3 lho. Ora tau tak kei kok ijek teko terus. Ora diisin ta pegawene. Oh. Piye bocah ki lho piye? Piye apane? Celok. Apa ngoh? Wong utang kuwi nyaur, pegawai bank kuwi nagih awakmu ki kewajibane bank nagih kowe. Nyaur ki nek duwe duit. Aku kan gong duwe. Lah nek ditagih, Ya semoyo. kowe biyen apa metengmu nyidam pring? Idam gedek, Pak. Wong kok ora duwe isin, kowe njajal kono salam sing apik sing becik. Aku wis mau. Lho aku kan duwe omongan dhewe. Kowe mau sebelah kene? Aku sebelah kene. Nah, sebelah kene sing aman. Lah nyapa kok aman? Banyak bapak-bapak aku seneng. Lah. Ya kuwi sing kliru kowe. Aku gak anak ibu-ibu iki isih apik lho, iki wayang. Nah, Solawatan tau to. lah nyapa? Ibu-ibu manggon ngarep kabeh. Gek sing paling ngarep dhewe iki padha gendong anake karo ngemiki. Solawatan kuwi wis padang bulan karo ngemiki. Wah, Ya ta wong ora ngerti ra sadar saking menjiwai. Menjiwai Anake sing digendongi anake mik ngentek ngene. Aku lah nyapa kok ngono? anu lang goleki anu golek apa? Golek Golek puterane. golek mik lho. Golek mie piye anake? Ngono ki ra sadar lho tok ngono lho. Padang bulan. Anake piye? Wah pola aku mubazir kaya. Lah Ya ya ngono kuwi kaya nyuturi to, yu. Piye to piye ngono lho. Yo nganu gorene yo. Kok gorene yu lho kok omonganmu. Lah kene dia ngolak. Ayo, piye? Entang. Kok iso ngelak lho. Kuwi mie kanggo anake kok kowe pengen melok mie barang. Lah ya kan sehat to kuwi. Lah bayi sak do kowe gak ngentekno mie mboke to piye? Dek iki arepe niru bocah cilik emang lho. Bayi lanange biasa to, Pak. Dek emang lho arepe apa niru sing ngene emang arep. Lah nggih, kan mboten pantes jane wis Lek ketua. lanang ora apa-apa. Lah kok iso ora apa-apa? Lanange mbok ngantek tuweke ya tetep jek. Mie. Kowe kok wis eruh. Meneng ape salam. Iya. Wabarakatuh. Alah, ki apa tak tapuk tenan kowe iki. Kowe iki piye to nyuwun sewu, Pak, nyuwun sewu ngeten iki lho sing tak gedengi komet ngeten iki lho. Kuwi genana Pirsani warga Lah. mriki, mojo lagi piyayine gabah semangat apik-apik bagus lembah mana ora Ya, kurang iya. cacate. Opo to sing kurang kowe karek salam coko malah. Suarane. Kaya kucing Ngomong ora ditrono ngotot-ngotot. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah potongane kaya pentil ban ya gede suarane. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin.
Salatu wassalamualaikum Loh, warahmatullahi loh. wabarakatuh. Nggih, becak. Assalatu wassalam. Nek wong mukadimah kok ganggu Kowe Kok iso ganggu piye to, Met? Kowe ki lho sing gak Oh, kowe sambutan. sing mbok omong ki gak bener. Gak bener piye iki? Kata-katamu gak bener. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi Hei. wabarakatuh. Kri Sukri. Maca dhelik nek. Maca dhelik gundulmu kuwi Maca lagi. Enek salah mak padha cengengesan. Ya cengengesan perkara kata-katamu gak bener nggih, Pak nggih. Sing bener piye? Kowe iki salah sing bener ngene lho nyuwun sewu. Aku isin dipirsani ibu-ibu sing kaya ngono wis kene iki kene kaummu Isin apik-apik kok menyang. Sesuk ya butuh kok iso. Asor isik to tak ajari isik baru nanti kamu nyusul. Nah. Itu paham ndak? Ya ya. As-sholatu wasa komet. Iya ampun. Ini apa dadak? Kamu diem, aku ngajari kamu jangan ikut-ikutan. Kamu nanti Aku kur ngene tok. kamu umi-umi udah ganggu konsentrasi. Aku tahu. Ya rupane kok genjek. Jendasmu kapuk ini masa. Umi-umi kok ganggu konsentrasi. Kan aku melihat. Oh, alah. Ya ya. Jek, genje. Kata mama itu aku nggak boleh diganggu. Kamu sirik ya sama aku ya? Alah. Kamu sirik karena aku putih kayak Cina. Cina. Ya, Potonganmu tebok kadek. Cina wong iki mbok ngaca. Kowe mau ngaca nang banyu tadi. sendok aku. Sendok ngantek ngepang. As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya wal mursalin. Oh, kurang ambia. Ambia ipari tapi ambia. Anbiya. Anbiya. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya Anbiya. wal mursalin. Ngono. Amma ba'du. Alah, Oh, apa kok cipok burine. Oh, mburine Para tok. bapak-bapak, Hmm. ibu-ibu, sedaya masyarakat Masyarakat kok masyarakawat iki Masyarakat. apa lho? wilayah Mojo-Legi ingkang kula tresnani. Nggih. Dalu punika kula bangga kalih panjenengan sami. Dene Bambang piye, Dok? punapa? Jenengan sami tasik apa kuwi? Tasik kersa. Oh, Nggih menika apa ke? Nanggap ngeten-ngeten iki. ngeten-ngeten Niki iki. nih. Tak pathak watu ndasmu Lah, ngeten-ngeten iki. Ampun watu Pak Bataku. Oh, iya. Niki wujudipun jenengan matur nuwun kalian ingkang reksa bumi Mojo-Legi menika. Matur nuwun kalih buminipun Sapa dene kuwi? jere cacah kae. Mas. Dene rintenan dalu panjenengan sami menika pados pangupa jiwa teng Mojo-Legi niki. Nggih ta Bapak Ibu nggih? Mekaten ingkang saged kawula aturaken tentang Apa isine iki apa? ora enak isine. Ora isine. Sambutan ki mbok ya sing bermutu. Sambutan sing bermutu. Pembukaan sing apik. dhisik terus isine Nah. apa, terus ngajak apa, terus Nah. ditutup nganggo semangat Lah ngono leres lho. napa mle nyuwun sewu Pak. Ah. Sakniki niku budaya Jawa nggih to. Budaya Jawi niku sampun tergerus oleh budaya-budaya asing Pak. Ya. Contohnya mawon anak-anak zaman sekarang Pak. Ya. Kurang dibiasakan basa Jawa sing becik. Akhirnya kan dadi bocah sing gak duwe sopan, gak duwe adab gitu Iya, Pak. upamane. Upamane nyuwun sewu lek kados anak kula kan kula ajari terus basa Jawa krama sing halus. Nggih. Iki lek tak paringi dhuwit, nggih matur sembah nuwun, Bapak. Wah. Anak kula ngoten, mboten kados anak niki. Umur 3 tahun wis diparingi arak karo toa. Wah. Ngono kuwi engkek ngajar sing Kuwi elek, Pak. biyen Lah nyapa? saiki bir Lho, anak dikek bir bocah kocluk kowe iki. Aku ya padha ae kok. Lho, mulane basa Jawa, basa krama niku kedah diuri-uri tenan. Kowe apa iso basa Jawa sing apik? Ya iso to. Kowe Jawa apa ora? Cah Jawa. Nek tak Jawa tak tes. Nuwun sewu Pak, kula tes riyen. Monggo, nggih. Iki wong Jawa asli apa Jawa KW? Ya Jawa asli to aku. Papa Bangkok. Oh, Papa Bangkok. Bangkok. Thailand. Ora ya pitik. Kowe iki anak apa to, Met? Wah, teko pitik barang wis iso. Kowe sing Jawa, aku sing Indonesia jajal. Nek kowe trewong Jawa iso bahasane Jawa sing apik. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sami. Kok iso sami iki? Wong Jawa iki salame ya ngono kuwi. Oh iya ya wis gak apa-apa. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mbok-mboke. Apa ya, Met? Basa Jawa krama kok sing ngono. Bapake-pake. Ibu, Mboke. bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mbok-mboke. Oh, nggih, bener Pak nggih. Betul. Bapak-bapak, ibu-ibu. Pae-pae mbok-mboke.
Saya di sini Kula teng mriki atas nama. dhuwur jeneng. Piye ta becah ki kocrok ketoke? Aku ini rokne awakmu lho. Atas nama, Atas sing dhuwur. nama, Jeneng, atas nama. dhuwur jeneng. Oh iya. Ya bener rek omonganmu. Lah iya. Atas nama Dhuwur jeneng Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Loh wapuk tenan kowe iki Pak Kades iso mbok Aku ndandak. iki kare awakmu. Karek aku piye to kuwi omonganmu mblarat teko ndi lho. Bapak ipake Terus kepala. das Lah iya. Desa. desa. Lah iya. Bapak Kepala Desa. Pak Endah Desa. Pak niki lho Pak, dicekel Pak. Mboten Pak niki lho cekel riye. Ngono kok neso. Akan memberikan himbauan Ajeng maringi awar-awar. woro-woro gitu gue. Tuh, banter-banter Akan kabeh. memberikan himbauan Ajeng maringi wara-wara untuk seluruh warga sini kagem sedaya masyarakat mriki. untuk jangan minum gula terlalu banyak Ampun ngunjuk gendis kata-kata karena dapat menyebabkan amargi saged nuwuhake penyakit kencing manis. lara uyuh legi. Wih. Kowe apa senenganmu ngombe kuwi to, Met? Nah, kuwi kare awakmu Lah dek iso teko uyuh legi. kencing manis. Apa kuwi? Kencingi uyuh Legi, manis kuwi lho. kencing manis. Lah iya uyuh legi. Enak. Gak. Dan saya di sini Ugi kula teng mriki senang sekali remen sangat bisa bertatap muka langsung dengan semuanya. saged tatapan rai, saged tabrakan rai. Tapi jane kau pepak tapi kok Kata-katamu tabrakan. ruwono-ruwono. Lah nyapa? Saged tabrakan. Kaya mau lho sing maringi hadiah bareng ya enek hadiahe. Nyapa? Sing maringi hadiah kan enten Pak nggih, Pak. Nggih, door prize. Ada Oh, door door prize. prize. Iya. Misalnya panitia, Iya. kowe sing Jawa, aku sing Indonesia. Iya. Saya di sini Kula teng mriki akan memberikan hadiah. ajeng maringi bebungah. Hadiah yang pertama, Bebungah kang nomor sepindah TV 1 in. TV tilik ngono. Wis tong karek manut sing bahasa Indonesia kok iso TV apa ora? tunggal in. Nah, hadiah yang kedua, Bebungah kang nomor kalih rokok jarum 76. udut dom 76. Kok udut dom. Enggak cangkemin jebar kabeh. Iya ben brodol ya wis. 76 kae ya nyonyor kok. Udut dom 76. Dan juga hadiah yang ketiga, Ugi bebungah kang nomor 3 burung puyuh. manuk anyang-anyangan. Apa Burung puyuh. Burung puyuh ki apa? Puyuh-puyuh. Niki lho Pak Dalang niki nyuwun sewu. Dalem. Beto napa niku sindene ya apik-apik sae-sae lho. Mas. Apik tanggapan. Lho. Iya ora ngono. Mulane dicicipi. 97 biyen tanggapan mojo legi ra ngerti awakmu. Piye sejarahe piye? Padahal dewi. Pak Wawan ki? Nggih. Lah biyen nganggo piye? Enggak wis cici tok sindene. Lah terus wayange? Cici tok tuwi. Pak Wawan iki? Wayange sik kerdus. Lah kowe kok apal karo Pak Wawan? Apal iki takon kok. Takon tak kira kenal ki omonganmu kok so. Ora. Kula riyen lek mayang 97 teng mriku lho, Mas. Teng pundi? Teng mriku sing sakniki sae bae bangunane niku. Ngajenge Pak Wom niku. Nggih nggih nggih. Nggih, biyen musisine setunggal ki Bothok. Oh, Jenenge Pak Kasiono sakniki pun mati. Oh, alah. Ya pun mati. Ngantos sak tinggi. Nggih mati yo terus lho. jenengan ana tiyang meninggal kok malah guyu ki bangga ta piye jenengan? Sing tekok kuwi lho. Oh, mboten. Ngantos sakniki karepe apa bar mati urip neh ngono lho. Iku Lah, yo. napa? Lah yo kuwi tekok. Bar mati urip nek Lah jenenge aku apa? takon ya ora apa-apa to. Saniki Iya. mun meninggal. Oh. Lah aku takon ngantos sakniki ayo mosok keliru. Mari kuwi sing takok ya sesat kowe mari dhewe Lah nek kok. umpama urip neh ya mati siru. Mati siru ki ndek enek to Suri. mati kok Suri. suri kok siru. Enek neh Mas Mati Do. suri. Pripun, Pak? Kuwi kancaku ya saiki ya jek enek. Terus kancane, Mbah anu kae mati lho. Lho, mati ye? Heeh. Lah kok nganggo ye nyapa? Lho, eling-eling ra tau mati kok mati. Wonge saiki jek. Biasa. Ah, sing tekok ngono kuwi. Aku sing nabuh kuwi. Wes. Walah, nggih cocok niku. Biasane ora tau mati. Biasane eling-eling ra tau mati kok mati. Niki saged pitepangan kali sendiri jenengan, Pak. Monggo, Oh, pun, nggih, monggo. nggih, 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 nggih. Nyuwun sewu nyepeng mike anu, Mbak. Nggih, nggih. Paring nyuwun Mbak. Kula selgi Oh, selfie. Nggih. Di dalam saking pundi nggih? saking Kota Kediri. Oh, nggih. Tasih sekolah napa ampun kerja ampun lulus? Sampun lulus. Lulus. Cita-citane sampeyan nek pengen dadi napa, Nduk? Maling. Ibu rumah tangga. Kok iso maling pripun to, Pak? Jenengan Ora, kok malah ora. Cita-citane ibu tangga. rumah tangga nggih. Wah, cita-cita mulia. Mulia Alhamdulillah. niku nggih. Alhamdulillah. Tak kok biasa piye to, Met? Biasa Bocah pripun? seni nganggo seni. Seni piye? Ya nganggo lagu men semangat masyarakat ben ngerti. Oh kae jenenge iki. Oke, oke. Ono e.
Iki kenapa kok nyandur terus kat mau? Kokone. Koyoke latah, Met. Ah, iya. Koyone lho kok. Oke, Ana, Mas. Mas. Nyuwun ketipung Mas. Dung tak dung tak dung tak dung tak dung. Dut, Pakai lagu ya, Dek. dut, Nggih. dut, dut. Sik, Mas. Piye lambemu ngomong piye? Gendange. Kendangnya piye munine? Ketek dut, ketek dut. Ora. Aku lho krungu kok kene. Jenengan mireng, Pak? Krungu. Yuk, ketipungnya Mas, delok ketipungnya. Tang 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 tang. Dut, dut. Kele. Kira enak. Apa enak kok? Bentung. Bentung. Kendang mereka kok nyemoni. Sing nyemoni sapa? Nyemoni kowe lho. Nyemoni piye? Ketek gendut ngene. Aja ngamuk lho, Tek. Aku ora ngamuk, Nyuk. Ngono mbok gawe masalah. Ya maca legi nanggap kewan tok. Sing kewan ya kowe iki. Ngono lho, wong ngene kek lho. Piye? Wong seni ya kudu nganggo seni. Oke, musik. Yuk. Yang ini siapa namanya, Dek? Namanya Dek Selgi. Kalau boleh tahu rumahmu di mana, Dek? Rumahku dari kota Kediri. Asik, geser. Ayo geser. Kalau ini yang imut namanya siapa? Aku namanya Rere. Aduh, Re. Rumahnya Minimalis. ada di mana, Re? Asliku Kediri kota. Kalau boleh tahu sudah punya pasangan apa belum, Re? Makso, makso. Kata-katamu ya. Kalau boleh tahu. Sae ra wul-wulan. Terus Pak gerak. Cerita aku Bromo. Kalau boleh tahu sudah Oh, punya iya. pasangan apa belum? Aja ngono. Ayo, geser, Dik. Ayo geser. Geser. Yang pirang Ya. siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Asik. Kok datar to, Mbak? Lah piye emang? Nganggo nada no. Oh piye? Nama aku Api. Oke. Lho. Oh cucuke ya ngono. Ya iya tambah ketok sensual. Lambene kayak mentok. Entok nyosor kowe. Piye contone namaku. Nama aku Api. Pas apine piye? Api. Piye? Nah. Api. Wes Masa aku, apa mbok bungkem? ora. Yang ini siapa namanya? Pirang? Ya. Nama aku Avi. Kurang Iya. kurang. Api. Cokot lambene cokot. Cokot nih. Enak berdarah-darah. Lambe sing endi? Hah? Lambe sing endi? Ya kuwi lho. Anjen lambene pira to, Mbak? 19. Yang Oma. ini siapa namanya, Mbak? Namaku Avi. Coba cangkeme. Iya to Pak Malah jenengan cangkem-cangkem. Lah yo ya Cangkeme dijojokne ngono. Wong ayune kaya ngono kok cangkeme. Lah dhewe cangkeme dijojokne. Ora. Kan ngono kuwi Pak, kebiasaan ngono kuwi. Biasa Vi. Rumahnya di mana, Mbak? Rumahnya enggak di bawah. Jangan dibawa, nanti bekecot. Aku bukan bekecot, Lah terus? keong. Keyong sakmene, sawahe sak pira. Sawahe kudune luweh amba. Apa Lah keong. Keonge sami. Keonge semene sawahe. Geser. Ayo geser. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Iki ketake setrume gegeden. Iya. Frekuensi nih. Apa? Frekuensi. Kayak ngebrik ya frekuensi barang iki nyapa lho kok radio. Iso kadang pecatot ngono. Kalau ini siapa namanya, Mbak? Aku Iya. namanya Susi. Susi. Susi siapa? Awak duwe Susi lo Ferry. Apa Lho piye? Mboten ngangge nada napa Susi Wah, Dewi Susilo wah. tari. Tari apa pari? Ferry. Kalau boleh tahu rumahnya di mana, Mbak? Rumahku ada di Blitar. Apakah kamu sudah punya pacar, Mbak? Aku sudah punya bojo. Geser.
Oh nyapa kok langsung ge. Nek wis bojo mbok sisan. Lah nyapa? Anake wis Piro. Ngono lho. iki 8 Wolu piye? Engko bar anake wis piro teko? Bapake kuwi piro? Kok iso bapake piro? Paling gak bapake sik mampu apa gak lho. Nek gak mampu tak genteni. Kowe ape lunyu? Ora. Ayo kowe ge bagian loro ge. Dalan nyampet kok entekno sisan lho kok iso. Kok ngeten iki lho Pak, ngeten iki lho Pak. Ya. Wong mergawe bareng kok ora enek keadilan. Lah nyampet kene mbok takoki lho karek loro-loro diwu-diwu. Aku lho wis mergawe 1 2 3 4 kok iso diwut-diwut piye Lah to? kae tak takoki urung karane iso jawab to. Alah. Kowe nyepele sindene Pak Wawan. Ora nyepele medhe wajahe kawak. Wajah kawak ndek enek to piye kok iso. Ayo jajal sithik. Namanya Kae lho. Kae lho. Kancane budal tekoni iki lho. Iki Tokor basa ora. Basa Indonesia. Inggris yo iso kuwi, sinden kondang lho Mas. Inggris, Thailand iso. Kendang. Alah. Di tak tu. Excuse me. Weh, Alah. Inggris. Lah ndi kendange ta? Ayo ki usul yo. Excuse me. Yes. Mbak. What is Alah. your name? Ora enek kok dawa menjore. My nama Alah. Nuli. Ya ora wae. Awale ngono wong wedok ya awale cuek ku Wis nek gak wis tau delok Indosiar. engko nek wis suwe-suwe engko mesti lenye dhewe mapan dhewe. Iya. Terusno. And you kondi. Inggris Oh, kok bahasa Inggris iki piye to, Pak? kondi. Aku Omahe. makane kendangane ya gak adil. Bendang, Lek. Aku Heeh. dari Bong Cino. Mas, Bong Cino kok kaya tau rono. Enek apa, Met? Kowe kok. Sampun geser yang sana. Enek iki ape? Sampean Alah. Alah. Pelinteng dasmu kowe engko. Ibarat kucing roh pindang ngokol-ngokol dek. kok gak krungu. Ah, Gak krungu. ya, krungu. Kon niku mbak tesih tengen kok ora krungu piye? Nyampet aku tak Lane budek engko darai lho ya Allah. Ya wis dan Ah, jajal. jajal. Yang ini Alah. siapa namanya? Alah bagus sih. Meneng ah. Ya ampun aku diganggu. Ya cup sayang maaf nanti saya kasih tahu. Kamu kan tidak kenean ya. Gak kena. Mbak jangan diganggu ini tuh malu-maluin. Maksudnya malu-malu. Yang ini siapa namanya? namaku Ana Purbaya. Iya Mas piye? Apalagi ah? Kowe krasa piye? Kau weri. Apane sing kering? Daerah sekitarnya. Ayo terus. Kalau boleh tahu Iya. asal dari mana? Aku dari Tulungagung. Gila no sabun elek-elekan. Kok iso teko sabun bareng ki rusane. Mbok ki apa? Kudu adus ya, Pak. Kudu adus. Apa ngeriame iki ngono kuwi. Ora eling dawuhe mbah-mbahmu biyen. Piye mbakku yang ninggal kok. Lah ya mbahmu biyen kan wis meling. Ya. Lek komet kowe kok somben dadi dagelan kondang, kowe kudu kuat imanmu, jaga imanmu. Masalah kuwi lho. Ya. Aku arang kuat. Sing pundi riyen iki digado. Sing Matur. Sampun gadus to, Mbak. Kok pikirane kok neruwenerno to mesti angger kok. Mbak iki pikirane Ya kersane selain gue mandi ya ben lunyu. apane? Sabun wi lho. Ayo disiarne sapa sing kemarin jumeneng riyen. Monggo pun merdekawan milih monggo. Bebas. Bebas nyanyi. Yo. wae. Ayo ning ndi? Kuwi no. Lah kowe sakmene kae sing mbok pilih sing ndi? Aku ndi masuk. Pokoke aja siji kuwi. Sing Lah nyapa siji kuwi? sing ndi? Golak. Sing ndi? Sing nu. Wis teko nuk lho kasa. Wajah. Jack, Bapak Ibu ada supaya berbahagia. Iya. Enak Pak. Niki sone napa Pak? Kok bayang? Gluduk. Gluduk. Gluduk audio. Sesuai dengan namanya. Betul. Gluduk suaranya sangat menggelegar. Iya. Kok ya percaya to? Loh, aku ya ora percaya, engko percaya kene aku musyrik. Oh iya. Kok syahadat neh aku. Waduh. Cek 1 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Selamat malam semuanya. Selamat menikmati hidangan yang ada.
Koson ndi piye tak Tapuk lho iki. Dah, dah. Eko kok takok cirikis ngoten to Pak kok iso nggih to. Eko kok ngurus. Lah nggih. Selamat menikmati hidangan yang ada. Dah, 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 dah. Ada buah semangka, Kah. ada buah belimbing. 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 Blimbingmu akeh untukku garing. Gua liyane blimbing. Dan juga di situ ada buah jeruk. Jer. Jeruk. Jer. Dan saya mengimbau yang di sana, Nah. jangan lihat terlalu atas. Tas. Nanti kalau Anda bisa kecantol, Suwek katok. kecantol. Suwek. Eko tek ngono to Mas. Eko syariah, Mas. Syariah. Kok kaya bang? Nah, menjaga kesopanan. Oh iya, becek. Hati-hati yang di bawah situ. Jangan duduk terlalu bawah. Wah. Nanti awas kalau ada ulo luwo. Telusur. Ulo luwo. Telusur. Luwo. Ya ampun. Kata-katamu horor kabeh. Bener apane to Kok Mas? sing sopan kaya Ya, iya, ditingali wong sakmene kae kok ya. Mari kita sambut, but. Lah, lho Pak. Kowe menjebak kowe. Sing jebak sapa wong kowe tres sing mblanjur Kowe ngono. langsung tok menyambut aku ya mbut lho. Aku ya langsung lho. Ya jal nek Eko sing bener piye nek MC sing bener. Oke. Lho, lagi suara ngono tok suara sapa ya kae ngono. Nggih saestu. Aku lagi muni yo ngono wis walah iki sing MC asli melipir. wedi roh suaramu. Minder kok ya. Baik saudaraku, malam yang sangat istimewa di Mojolegi tentunya. Kami hadirkan sederetan artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Ada siapa dia? Mas, suaramu kuwi wis apik ning guyumu kuwi kedawan. MC orkes ngono. Kata-katane sing penting. Lah, ya. Guyune iki sithik wae, aja dawa. Aja Dawa. Nggih Pak nggih. Nggih aja akeh-akeh ngono Ngono lho. lho. Oke, baik, malam yang sangat luar biasa. Tak panggilin salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia Show. Malam sangat istimewa untuk Mojolegi dan sekitarnya. Ada kita hadirkan dari Kediri Show. Iso mak nging. Ben jebol kendanganmu kowe. Jarimu sithik wae. Kuwi yo kesithik to Mas. Tegese ki ngene lho Mas. Sing MC cetha iki to? kata-katane guyune ki aja dawa-dawa, aja sithik-sithik. Sedengan. Apa Bang Pak? ora? Sedengan. Malah dicipok. Iya. Baik, kita panggilkan salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia. Ada sederetan artis yang sudah tidak asing buat Anda semuanya tentunya di sini. Ada siapa dia? Kita panggilkan satu persatu spesial untuk Mojolegi tentunya. Yo, sama-sama kita panggil. Raimu kaya mercon. Timbang kowe kok kresek. Sinten, Pak? Pun derek Mbak Ana saged Mbak Ana. Purbaya. Pur, bayar. Yo, Mas. Dados. Yo! Selamat malam Mbak Ana. Ah, selamat malam. Ya ampun apa kabarnya? Muah, muah. Kamu? Ya udah selamat malam. Oh, Karep sik. yo kaya Yo ben titik kok isih kaya Mas Dodo iki mau Mbak lho. Ana. Iya, Lama ayang. enggak? Hah? Ayang. Oh, makasih Bebek. Iya. Lama nggak ketemu loh Beb. Masa sih? Kamu gimana kabarnya Beb? Baik, padahal kemarin loh. Iya aku tuh orangnya suka lupaan. Ah, jangan gitu. Itu yang gelang kalung yang aku belikan 3 kilogram masih nggak? 3 kilo. ibar dikominggat mah. Enggak, kamu ingat ya? Ingat. Kita kan dulu pernah pacaran. Iya. Kita jalan-jalan di pantai. Terus Pantai ngapain? Tulungagung. Kita kan bermain pasir. Ah, berenang enggak? Padune ra duit. Berenang, aku Iya. pakai pakaian itu renang. Kamu juga pakai Begini. Bikini. Iya. Bikini bottom. Bikini.
Kuwi apa kok bikin Aku batom? yang gurimu. Kowe mau apa? Lah kayak aku sing golek kresek lho, Cok. Mbak Ana, Dalam. kamu ingat dah setelah kita renang kita kan ganti pakaian. Kita di itu kamar kecil kita ganti Iya. pakaian. Pakaiannya dilucutin. Dilucutin. Kamu nyabunin aku nyabunin kamu. Wayangnya iso mesum gitu ya. Aku iso Mesum biasmu. Rek pikirane sing jorok, Pak. Niku Udah kena mboten. berkait rapi omong-omongan mbok sing baku lu Ah, kok iya. terus kok. Mbok Namanya juga Padha ra pacaran. klambene. Pikiran kuwi teko ndi? Ah, iya. Alah, aku dhewe ya padha. Hati, Dek. Coba Mbak Anda lihat tangannya apa-apanya. Alah, ora enak bahasa Indonesia epek-epek ora enak. Apa, apa, apa? Telapak tangan. Tepalak kanan. Alah, telapak tangan. Telapak Ora kanan. enak bahasa Indonesia epek-epek. Oh iya ya, betul Mbak Iya. Ana. Ini setelah saya cek kodam, ini kodam kamu Alah, kupu-kupu. Kupu-kupu. Kalau aku sih lihat, oh aku kumbang. Jadi aku akan selalu ngentup kamu. Coba kamu. Oh, kodam kamu jelas. Tikus tuntung. Oh lah ya bojoku kayak curut, Mas. Ini kerah terus. Was. Aku ora tau apik. Ya ora apa-apa. Kancamu budal mbok elek-elek. Nek jenengan nyuwun sewu astane jenengan. Piye, piye? Wah, Wah, caplak tok. dasmu tak tapuk kowe iki. Tuapuk. Lah kakan milis. Ora. Kakan kowe ndok asih. Iki lambemu sing genah kok. Ora. Monggo Mbak Ana paring panglipur diparing setunggal tembang monggo. Nggih. Napa niki? Wah, Panggongan Bib. pamundutan. Nah. Nggih, monggo. Gerajakan Banyuwangi saged. Oke. Ya. Monggo geratakan. Geradakan piye to? Gerajakan, oke. Nuwun sewu Mbak Ana Apa? napa sing dipilih Nggih, monggo nggih, pun. nggih, nggih, nggih. Bajing loncat salam salam Napa wonten Salam pramuka. Salam pramuka piye to? salam kirong nggih. Oh nggih, bajing loncat salam kerong kali ayang-ayang. Oke. Ayang-ayang. Ayang-ayang saja. siap. Kalau aku sing terbaru. Ayang. Iya. Dalem nggih. Kalau ini Iya, jangan diganti ya A-nya ya. Sudah Iya, jangan sampai Iya. Ini sama A. Iya. Ini ayang, beb. Ayang. kok Iya. semut tok lho, Mbak. Alah lah Padune ape demek kowe iki kok semodus kowe iki. Branden apa tak iki mau? A. Sugeng bisa. dalu dumateng Mas Tulkiem Mas Gawer. Sugeng dalu. Nggih. Ugi dumateng penyanipun Mbah sapa iki? Bung Sam. Warung Gubuk Asmara, Sorben nggih. Kerenceng Barat. Oh, nggih. Nah, niki Mas pundutane. Pundutane wonten ngersake niki nggih. Langsung dipinangkani setunggal boga Nggih, setunggal yen nggih. nggih, Mo. Oh niku Siap. langsung dipinangkani niki duet niki. Ayang-ayang. Napa? Ayang-ayang. Ayang-ayangen to. Ayang-ayang. Lho, ayang-ayangan apa penyakit niku. Lah, oh. Dewa dewa